Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Iki KB Santri Pondok Lanang Bedoe. Aku tetep arek nyar di mong, ya? Kon gak moro rokras niki bian enten seng ngomong sijib tolong ojok dikibuli kalah diapak norek ngedikibuli jangan jangan ini nekong anukon buli are ini nekak kerasan buyar pondok iki paham ya ini nekak kerasan pondok ya apa? Po? Buyar. Paham rek ya? Ah, pondok ambek niat buyarno kene takon. Engko nek gambik terjadi sapa ae mulai aku ngomong no iki. Nek gambik ngibuli kancane, tolong keamanan tulis jenenge. Sret. Engko sret, laporno aku. Laporno nang aku rek langsung ya. dilapor nang Rama. Ya iya, ya. Engko tak jeluk. Lapor jeneng nene. Sapa ae bagian keamanan nyatet sing biasane nibuli koncone. Ditulis mulai iki saiki gak oleh ya. Nek wingi-wingineane bapa wis, mulai iki dilarang mengkibuli koncone. sebab engko nek diterusno iki nek gak krasa e, buyar. Paham nek? Paham? E, hati tak tugasi siji keamanan, nomer loro kepala asrama. Tolong tulisan jenenge sopo, ae, aku tulisan. Mbok bagen sing nyeluk ana dhewe. Ta aku tulisan setor tulisan sapa sing ngibuli. Takake wektu mari ngaji tafsir, boleh. Mari salat isya, boleh. Mari salat subuh, boleh. Tiga setor nama sing di sing tukang ngibuli kancane lho rek ya. Paham rek? Enggak tak jeluk Ada hukuman tersendiri Paham tak ya? sebabnya sebab aik, Pondok ini ingin pali apa? Buyar Paham nak? Yes, dia ni. Yes. Bismillahirrahmanirrahim Ini lagi Ini lagi Ha uh, tumaat ba mongko ngamba sapa? Aa uh, Iskandar sababan ing dalan. Kata ida balago enggo arikala Iskandar. Baen asadi ya ini antaraning buntonan loro. Buntonan loro. Bifathisini kelawan difathisinen. Wadomiha lan ditomasi ne anae dalem kono ayat. Wa badahu malan Jabalani utawi gunung loro. Mungko di Turki. Ngun pegoti negara Turki. Sadambontone sapa Al-Askandar raja Iskandar. Mama main barang bayi naum main dalam antara ne nih Kama koyo dene barang saya tiba teko kopo ma. Wajah dan nemu sopo Iskandar. Mintuni hima sangking ngarepe jabala ini. Ay ama miha tegesi ngarepe. Amami hima ono ngarepe jabala ini. kauman engkon layaka duna ora paham sapa kaum iku yaqahuna podho ngerti sapa kaum kaulan ing pengucap ah ilaya hamuna tegese ora paham sapa kaum ku en aning sawuse si suwe aning sawuse si suwe Wafikiro atin lan indalem wacang suijin, Bidomil ya iklawan didomayain, Wakasri kopilan dikasro kopil, Kolum ucap sopokom, Yadal kornain hura jodil kunen, Ina yak juja wama juja, Ina juja setuni yak jut, Ma'ma' ma Ju Jalan Ma'jud bilhamzi kelawan Hamzan. Matar ki tinggal Hamzan. Huma utawi karone ya Jud wa Ma'jud. Iku ismani isim loro. Ajami ayi kan bangsa ajam karone. Lika bilata ini mare pedukuan loro. Dalamyan sarifa mongko ora nemotan win. Orang rimotan bin apa yakjud wa makjud Musiduna bodonggai kerusaan kaben Bil arti inda bumi. Jenenge yakjud wa makjud Penggawaan yang kerusak Bin nabi kelawan ngerampas Ngampak, ngampak itu apa begal. ya? Begal, iya deh Bin nabi kelawan begal nampa merampok binah bi lawan merampok apa begal merampokah merampok nampa balbagilan ngane ngoyo, indah khurujima inda lam sa inda khurujhim inda lam nalikane matune yajud wa majud ila ina mareng engsun Bahanaj al-opo tonda deno ing sunlakamaringiro, Kharjan ing, Kharjan ing buruan, Julan tegesi buruan, Minal mali sangking artom, Wafi kiro atinan indalam wacan suiji, Kharjan ing lafal kharjan, Ala antas alayen tonda denosiro, Fa inna fi dalal antarane engsun fa bainahum lan antarane yakjut yakjut wa majjut sadan ing buntunan hajizan tegese kanali ngaling ngalingi fala yasilu namung ora tumeka sapa yakjut wa majjut ila inamaring engsun kula ngucap sopo eskandar Ma utawi apa makan makani kang ngangangake ingsun kang ngangangake ingsun wa fikira aten lan endalem wacan suci binuna ini kelawan loro min gairi idawe min sanin ora tanpa idawe fiiku endalem sapa robi peneran ingsun minal mali sanging arto waloiri hilanian animal iku khairul lu bagus, min kharcikum saking penghasilan ira kabeh min kharcikum saking penghasilan ira kabeh alladzi alunan tajaluna ta techno sira kabeh ing kharjin limaring ingsun fala hajat mongko iku maujud bi ing sun, Ilahi maring harjen wa jalul landa teno ing sun la ku maringira kabeh asadha ing buntonan asadha ing buntonan tabaruan krana gawe krana Allah tabaruan krana gawe ka Allah fainu Fa mongko nulungono sira kabene ing ingsun Fa'ainu ngoko nulu ngono siro kabe ni ingin in sun. Bi kuwatin kelawan kuwat. Lama'at lubu semang sani nopre ingin sun hu ingman. Lama'at lubu semang sani nopre ingin sun hu ingman. Mingkum sangking siro kabe. Ij'al, aj aj'al, ij aj'al datek no ingin sun. aina kum en dalem antaraning irakape wabaina humlan antaraning rodeman ing buntonan rodeman ing buntonan hajizan tergese aling-aling hasinan tergese nerksa aduh aweh sira kabeh ing ingsun āhātū pāl āwayo sīro kāpya ni āyeng sun, zābūro lkhādhīdī āng ramu āne vasim, zābūro lkhādhīdī āng ramu āne vasim, kit āhu ramu āne khādhīd, ālā kādhīr khājī jaroti ārāi kīrā-kīrā Alati kang yubna digawe bangun apa biak lawan hijjaroo biak lawan hijjaro vaabana muko bangun coppo iskandar Biak lawan hijjaro Wajah ala laa de sopo iskandar Baina hain dalam antarane hijjaro Alkhato bak ing kayu garinwala famalan areng. kata ida sabah engko arikala nemadaaken sapa Iskandar baen asad faini antaraning arah loro ne gunung Baina asudu faini antaraning arah gunung loro bidamil harfaini kelawan didoma huruf loro ne wa fatri malan difatkata rune harfen wa dumil awalim antidoma awalin Wadzukunisan lan disukun kapindho aijani bil jabalaini tegese arae gunung loro gunung loro bin binae bangunan wa wa doa landele sapa Iskandar alma fiho enpiro-piro ubupan wanaro lan gene haula gali kaki wotengene mengkono-kono bae nasudu antarane bainasudu paine kala ngucap sapa Iskandar ungfuhu nubu sira kabeh pampa humangka ngubupona no. humangka ngubupi sapa pau kata ida chaalae go ari kalane dadhekaken sapa Iskandar kuing khadit ail khadit ategese wesi naron ing geni Aikan nari tegesi kaya gini-gini ko mongkong ngucap sopo iskandar Atu awa siroka beni ingin sun Afrihu ngesoakan ing sun Alahi ingatase hadidah Kitron ing remuane tembogo Kitron ing remuane dembogo Al-Fatihah